Kowe yo lucu kok. Lah wong barang semene abote aku dhewe sing gowo. Lah kowe iki ming opo ming mlayu wae. Aku kira ngengetke dioyak apa ora. Ora rantene sik kok ndadak. Kene nek didom jaluk padha. Engko dhisik to kok bab didom ditututi pora iki rak nganggo mikir kok bab ngedom iki rak mengko gampang. Sengoro nek nganti ketututan awake dhewe kuwi. Harus mesti kok nek nunggang jaran. Kok dhewe mlayu napas kok. Nek durung tak gugah, mesti durung padha tangi. Ngono ah, genah tak tamani aji panyirep, mandi ngono kok priye to kowe iki? Ah sing duwe omah utawa sing padha jaga. Nek wong liwat yo ngerti nek aku ki karo kowe iki maling. Ora ana sing ngerti, Kang Samsi. Wis, pokoke iki wis aduh karo papane kae mau. Abot ya. Ah yo abot lah wong bondo semene akeh kok. Agak iki lho, entuk-entukan sing kok ngene iki agak iki ta. Wah iya. Wis iki ngono. Piye, karmu piye iki? Didum nang kene apa nang omah? Ah, asing becik iki ya nang papan kene iki. Iki teges iki ngene. Mungkin nek kowe bali nang omahmu, ya ta? Wis nggawa bondo sing semono kae. Dadi keluargamu ya melu seneng. Sing ngedum aku apa kowe? Ah, ayo kudu. Sing padha aku ya kena kowe ya kena. Yes, iki apa wae to iki? Iki buntelan kepiye kok ngene kok mok gawa iki? Apa to kuwi? Pedhi ini kok. Pedhi cilik. Waduh. Kuwi mesti isine ya aja brana kuwi. Angel dikunci wae ya. Dikunci kok iki. Saya coba bukaan kuwi coba. Dongkol. Woi. Mas aku iki, weh. Ora aku iki. Lho, engko sikik, mengko sikik. Kok mengko sikik aku liyane iki kok. Liyane iki ora ana petine ming kuwi kok tadi. Lah kuwi barang semono kae. Liyane ming sandangan kok ngene. Wes aku iki weh piye. Ah ora ya kudu ditum kok. Terpaksa ya wong loro nek konangan ya wong loro kok atok pek dhewe kuwi. Ya siki iki ora ngono weh. Ya piye. Iki didadekke dhuwit. Hah? Cetho iki didadekke dhuwit. Sing iki. Ayo. Eta. Liyane? Liyane gampang. Dinggo dhewe ya kena, ha ta. Ayo, ya wis. Ana apa? Cawe to. Hah? Ana cawe to. Wila. Waduh, kae bakul yae. Bakul. Jang cari peleran daning kalapan Badhe nyun preso. Mriki menika pundi ta nggih? Ngalas ngene kok. Anu kalebet pundi nggih? Iki. Nggih. Ngrom. Oh. Ngrom. Kowe mbok kene sik. Anu nyun sewu nggih kula badhe langkung. Nggih matur nuwun nggih. Kosek to kosek. Mbok ya guneman sik kowe iki. Cah ngendi cah wedok kok. Nah ngono. Tur iki wayah dudu wayahe. Engko tak terke. Engko tak terke. Menyang endi tak dudu. Sampun nggih piyambak kok kula namungan. Cah wedok kok. Inggih mboten gadah kanca dat saben nggih namung piyambakan ngaten menika kok kisah. Saben dina metu kene to? Nggih. Ora tau kepethuk aku kowe. Nah, eh, Nduk. Penyen dalemipun nggih mriki to? Wah,
kabeh nek kulon kono kuwi. Kira alas. Kayak grembel-grembel kaya. Desa to kae. Wah, sajakipun anu penyana ya bakul apa sedakan? Anu, ayo bakul kok piye, ayo. Ning urung wancine iki dadi isih isih anu isih rada kewengen iki. Di mengkos, di longkas, jadi tekan pasar kono iki nek kepengen urung ana wong. Inggih, wae kula menika ra anu rekanipun kula sengkut ngaten lho, sepatu singgal dumugi awong kilan kala wau jawah deres sangat nika. Ngene engko bareng aku. Dan kok bareng aku kene. Mas sampun piyambak keman keparang lho inggih. Mengko sik, mengko sik, mengko sik. Kowe iki jare arep nang ndi tak takon. Badhe dateng peken. Tenan po kuwi? Inggih. Piye iki Kang? Kok ora wedi iki piye ta? Lah wong adat saben inggih nang piyambak. Aku ora ngerti kok kowe. Kok dereng ngertos? Lho, kono iki ana begal saiki. Oh nggih ta. Lah kok ngono cok wedo ae. Mergi menika rusuh ta. Oh lho. Apike saiki yo bali nang omahku. Mengko nek wis rada padhang engko tak terke. Ngono, papanku apik. Nanging tepi. Lah ning nek nggonku cedhak, bali nang nggonku, eh. Mampir nih kakangku po, nih ngomayo rapi lho kwi. Nih matur nuwun, sangat nih nyunta punten binjang kemawon. Nih wong kulo selak keseso kok menikah. Ora, jenengmu sapa to kwi? Jawar Manik. Sapa? Jawar Manik. Apa ikan jenengnya Kang? Sampun tipon isen-isen to, wong menikah namung tenger kok menikah. Memper karo praupa nih. Dasari piyajine yo apik ngono kok. Jenengan kok ngalem-ngalem terus punti to. Kini tak kandang nih kini, Jawar Manik. Terus punti. Ngono. Kowe iki arep nang ndi ta jane? Padha datang peken. Tuku apa? Kok inci tuku apa? Nggih betah kok inci terus punti. Lho engko tak ewangi anu, tak ewangi mikir kebutuhanmu kuwi. Wah, sampun matur nuwun nggih. Nek kowe arep nganggo mas-masan sandangan sing apik, nggon aku kae. Tenang. Aku nek madai ora ning lemari. Nang jugangan. Kae jugangan sing jero sing kira kanggo. Iki dagang aku ki WPN. Heh. Yo, yo tak jak bali. Mangkir minta kula menika gumun sangat lho. Menawi tiyang kathah menika racaipun dados bondo ingkang semanten kathahipun menika angel. Nanging panjenengan kok ketingalipun gampang. Oh, gampang, gampang wis to. Percaya karo aku. Mula saiki kowe bali wae ning omahku, njaluk apa tak turuti. Aku ki seijen. Aku senajan nyambut gawe pirang-pirang dunia untuk bondo kat, ini ora ana sing rumat. Iya ra? Piye Jawar Manik? Kok iya nono wae to. Piye ning kono sedagar koyo ngono. Keneng-keneng. Ya. Ketemu piyayi sekalian wae kok ya koyo ngono. Jawar Manik. Piye? Ayu ta. Jur ngono ki piye to iki? Gandas. Pak, Pak, menika to kanca panjenengan menika kok jur ngono ki piye to? Aja jejer kuwi. Oh, ning panjenengan boten napa-napa. Tano ono. Kangen nyam meni. Pak, ayo. Ayo ngono kula, Pak, njeng. Nggih, mbok kula dipun tulungi, njeng. Sekir, sekir. Ojo cerak-cerak karo kakangku, ha. Nek panjenengan mesti apik atine. Iya. Wis kene karo aku. Wis to iki. Wong piyayi loro kok ora ana pilihane to iki? Lho milih aku, ha, piye to? Sampun ngaten menika to. Terus pundi ta kisah anak menika? Ya, Jawar Manik ya. Ayu iku ya. Ning dipun penggalih rumiyin to kok jare. Mriko nggih, alis dhewek panjenengan to. Iya, heeh. Klebu kakangku, dadi nomaku kula manut karo aku. Kene nek Jawar Manik. Ah, iki piye to iki kok jare wong kabeh iki piye to? Wis aja cedhak kuwi, eh. Kok panjenengan ingkang sepo anu menika ingkang rayi nika lho diaturi. Ya mengko mengko gampang. Ngono wae. Jenengku ayo ditepungke. Aku ki Samsi. Oh, Samsi.
Kowe nek dadi bojoku arek ora digodho karo adikku kuwi. Aku Samsi. Tenan, ora usah wis aja nggugu karo kakangku kuwi aku. Wong aku sing enom kok. Kene Samsi. Kene. Dadi nyalancer. Sadirene to juar manik sadirene malah terus pungti menika konjur sing kono geret arsi dadi bojoku aku kuwi ngono mesti bisa nuruti apa sing dadi pepenginanmu kowe kepengin apa aku mengkari jipuk ngono inje leres nanging kula menika rak yo bingung to anggen kula milih to cobi awakmu kuwi milih aku wis gampang to apa sing dadi penjalukmu ora-orane yen bakal kuciwa wis mesti kelakon piye piye angel tenan wis Samsi apa Samsu? Ngono lho, ngono mangke menawi kula milih. Ayo aku, aku sing enom kok piye ayo. Samsi penjenengan Kakang Samsu ya njur engko duka. Anak kowe milih kudu milih sing tuwa, ngono. Sing tuwa? Aku, eh. Kudune milih sing enom wong bojo kok kepriye? Ah sing tuwa dhisik. Ah sing tuwa urung duwe bojo apa sing ora ngono. Nyen pamapunten sakniki kok ngaten kemawon. Murih saenipun. Ngaten. Nggih, ning nyuwun sewu lho. Ora jeneng kula menika ngedu ki ora ning. Nggih. Menawi sinten mangke ingkang saged ungguling yuda ngaten sampun. Saya nyemboro to ki. Etok-etokipun ning nyuwun sewu lho. Ya, etok kok tenan rak ngono. Lah dos pundi nek sekalian piyayi kalih terus ngersakken kula kagarwa dos pundi. Ana ning kerengan wis percaya karo. Nggih, sampun ngaten kasarin kasaranipun kerengan yo sapa sing menang mangke kula ingkang Kadhe. Wah, ya wis. Wis, aku mantep banget. Wis, piye? Kowe kudu ngalah. Lho, ora kudu aku sing diladeni karo Siwar Manik. Kowe kudu ngalah. Anjur kowe apa wani karo aku? Lho, sing tak wedani apa kok piye abot-bote ndek bojo ayu kowe? Iya. Mati tenan. Lho, ayo ayo. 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 Oke. Iya. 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 Kowe. Eh, lho, kowe. Jo. Asu. Apa kowe? Asu. Asu. Iya, wis. Ayo, iya, wes toh, mati ya wes, ayo, ayo, wes, wah buang biru, ayo wes, ora wes ora popo aku, ora popo wes, anggur kue ngalah kok, anak kue seneng isor, ayo wes, aku urung kalah urung kalah urung, ayo ganti kue yang dulu, ayo, leru aku gantian, iya wes ora popo, wes kue ngalah wae kan,
Sudi aku. Lah dene dadi wong tuwa. Piye ayo. Wis kudu ngalah. Loh, mesine engko sikik. Piye ya, iso rasa. Engko sikik, engko sikik to. Wis senar nang isor kok. Juarane iki ora ono ngene kok. Sopo kandha aja ngapusi kowe. Loh, engko sikik. Loh. Dum-dumane mau ya ora ono. Wah. Loh. Coba golek ana. Ayo, oh, kowe piye kowe? Wis. Ar, waduh aku diteni ya. Sisi seswa
yen namundut aturan nira. Ndadekake marem lan bombonging atiku. Nggih. Dene saben-saben kowe sowan ora lali tansah ngaturake bekti kang kunjuk. Nggih. Ora luweh mung puja pujiku tampanana Kakang Patih. Saklangkung pamundi kula Sang Prabu Putri, ndadosno jimat kayuhanan sadangunipun kula suwita wonten ngarsa dalem. Iya Kakang Patih. Kini to nyaketo tak kandhani rene Kakang. Nggih, Sendika. Aja kaget rasaning penggalihmu. Nggih. Dene dina iki mestine ora dina pasewakan. Dene sira dak timbali. Ora ana liya ana kawigaten mungguing kraton ngrom kene Kakang Pati. Sang Prabu Putri, Sang Prabu Putri. Kula namung dereng matur kemawon. Mila lebeting batos kula. Kula kok kadingaren mboten mestinipun pisowanan dipun timbali menika wonten ing kawigatosan menapa. Mongko sampean dalem menika tesih kenya. Iya. Rak yen ratap manah kula. Nyuwun pangapunten dalem. Iya ning aku ora kok bakal duka marang kowe iki ora. Nggih. Mari iki. Ngene ya. Dino kang kepungkur. Aku kuwi rak nyumpeno. Sak jeneng pasumpenan kuwi mau, aku ketemu marang sawijining priya. Kang pancen ya isih nom dasar bagus. Mekaten. Nalika semono meratelake yen tresna karo aku. Aku ya semono uga tresna marang priya kuwi mau Kakang Pati. Podho andon katresnan. Malah aku ya prasetyo. Niki. Aku saklawase kudu bisa cecaketan lan dadi garwani. Namung Rina Jeputi. Kula aturi menggali ingkang panjang. Sumpena menika namung sekaring sare. Dados menawi anggenipun sare menika kekataan, sok lajeng nuwuhaken nyumpeno kados mekaten menika Rina Jeputi.
Pagi mboten dipun penggalih kemawon. Anggonku ngimpi kuwi mau rak pancine nglilir ki jam 3 kira-kira. Mesine kuwi ya bakal mahanani. Nggih, menika mbok menika kang dipun mestani puspa tajem nopo budi. Ndoro dasi, badhe ndoro dasi. Mangga sing kadut pundi? Mongko aku sepene tansah lam-lamen kudora aku dadi garwane. Priya ki mau aneh solah bawane kaya wanita. Wah, lha blai nika. Lajeng kersanipun menawi wonten kakung ingkang solah bawanipun kados wanita. Lajeng? Lah ya ora ana liya, sira bakal tak utus ngupadya priya sing solah bawane kaya wanita. Aja nganti bali ning Projeng rum yen durung ketemu marang apa sing tak kersake Kakang Pati. Lajeng papan dunungipun wonten pundi Rinaja Putri? Ya aku dhewe ora ngerti mula ya golekana sing nganti ketemu Kakang Pati. Wah. Nggih. Aurat-auratipun kula mituhu suwita wonten ngeso dalem Rinaja Putri. Iya. Nggih. Kula kepareng nindakaken ayahan. Namun Rinaja Putri sampun ngantos lajeng Klinggonata rening kula menika pepatih mongko lajeng nindakaken ayan ingkang lajeng kajibah nindakaken nata negari mati sinten Rinaja Putri? Aja cilik atimu mengko rak ya akeh anung-anung praja kang bisa ngembat praja ngerum Kakang Pati. Oh nggih, menawi ngaten kepareng Rinaja Putri. Nyuwun pangestu dalem kemawon. Mbak nyumili pangestuku, Pak. Nganti tekan ngendi-endi jare Nek mbok yo welas karo Mas Tanak. Kowe kuwi ditresnani karo bojo kok malah rumangsaku kaya ora ndadekake senenge atimu ning kok malah kaya-kaya ewa karo aku. Dosaku apa ta, Cahayu? Nek Ora kuciwa kowe dadi garwaku. Aku nujum kraton sing wis kondang cuti lek manake Mbah Dat. Mongko sakwise Kanjeng Rama Prabu Maratuwa nglintirake kawibawan, aku dadi ratu. Nek. Ya, ya saya ya. Sumpah sekarang Mane.
jumeneng ratu garwane ayu dadi para kawula sapa sing ora seneng. Ya Nek ya. Ya. Kelapa muda doban Rono, kawula sing ora mantul. Sekolor tul. Ayo wong kuwasa. Wis. Cuti Lukman Hakim dadi ratu. Kuwasa banget. Sopo sing ora nggugu pidana? Pidana mesti. Wilangan songolan kali sami mawon kodo wae kakang rasyang nyambut gawe welasan Maswari Duharmani pun kakang ngersakake tindak cangkrama yayi mula kang sangka kuwi mumpung wayah esuk yayi Prameswari ayo padha tindak bebarengan yayi hut et hut ya ayo ayo dari se dise ratu narmila ayo dise ratu neliwang ayo dise mane mana prata ya prata Bye.
ning ayo kepiye? Arep abot kaya ngopo? Aku iki setya ana ngersane Sang Prabu Putri. Ning aneh. Kok sumpenan iki kok ya kaya cocok sing dadi kersane Sang Prabu Putri. Ayo nyatani urung kagungan garwa. Ani yo njur nyangen dito. Gek jenenge ya sapa? Papan dununge ana ing ngendi? Upama ngerti jenenge durung ngerti papan dununge. Nek wis ngerti papan dununge, jenenge sapa? Arek ya mung sarwa bingung. Wah, wis nganti kempis pindah awakku. Ya senajan mung mlaku, ha upama aku isih kuat nunggang jaran. Ayo wong, nunggang jaran malah ya awake pating krengkit rumangsaku. Ya, ya alon-alon. Mumpung iki wis rada yup, senging ini wis rada menceng ngulon. Daya ngulon ki mengko rak saya yup. Ya. Loh. Sopo ana ketibang-ketibang ae. Ya podo. Kaya uang kaya itu. Oh, ayo jemur patu wong. Aku ki jenjene wanita ning aku ngagem cara kaya ngene. Ya wis. Muga-muga wae ora ana wong ngerti. Iso ketekan sing dadi karepku, aku iso ketemu meneh karo garwaku kang tak tresnani. Lah. Kuwi uang apa? Apa-apa ya? Ning alas kaya ngene apa uang? Aduh. Maksa rada merinding aku. Oh, dehem. Oh, ya wong ya. Wong kok menawa. Weh, wis. Isomo. Nyatoi. Nyatoi. Amung wis kok kadon ae mripatku ya wis blawur. Nyuwun sewu, Pak. Lho. Nyuwun sewu, Bade. Panjenengan menika rak inggih kados kula ta inggih? Tegesipun kok titah limrah. Oh. Inggih. Aku lho menika kok ya deg-degan e. Dos pundi kok deg-degan? Wancinipun meh badhe surup. Inggih. Jur nyang alas kok kepethuk. Lho, yen kena cetha sampun tiyang ngaten ora apa-apa nggih. Lho nggih kula watosaken menika nek mengko kuwi demit. Ngaten ta? Lho, niki njenengan ngapunten. Mboten ngaten, Pak. Nggih. Penggalih panjenengan menika kok ya padha karo atiku ngaten. Oh. Kula menika nggih ngaten. Engko gek-gek dudu wong. Ngaten lho ajri kula menika. Nggih, ngaten nggih. Kula menika pepatih ing Ngerum. Oh, pepatih. Nggih. Duh. Nggih lho, wong pepatih kok wonten sak tengahing wana menika lajeng badhe ngupati menapa iki Pak? Iya menika. Aurat ngemban ayahan dalem. Kula niki patih nami kula Abu Nandar. Oh, Ki Patih Abu Nandar. Abu Nandar. Ah menika wrangka dalem pundi menika? Ngerum. Oh, Ngerum mriki. Ngerum. Oh, inggih. Lah panjenengan saking pundi nak? Ah, kula menika nggih namung kawula Ngerum mriki. Iya to? Inggih. Inci saestu nanging papan dunung kula menika wonten ing Padusunan. Oh. Mboten wonten kita ngoten. Mila kula niku namung ngulataken tindak tandukipun kok kaya dudu Kyai Ngerum ning kok lho. Terus pundi sajaipun kok gumun to Ki Patih? Kula niku badhe matur kok rasane piye ngoten lho. Nggih, mboten sah mengkalih ribet.
Malah nyipun ten dalam saya mau derek nepangken kimawon. Panjenengan? Kulo. Nggih. Kulo meniko ngambar ngafiah. Kulo? Ngambar ngafiah. Ngambar afiah. Inci. Priyo to? Lho. Tes pun ditau kaya ngene kok jer. Kulo meniko priyo saestu kok. Mbok kulo meniko disamber bledek lho. Wah, ya sampun disamber bledek. Mas kulo meniko rak kados yang setrito panjenengan niko. Lho, solah bawane lengan diko kok ya kaya piyayi putri ngoten. Ning priya to? Inggih, kula menika priya inggih. Kula menika dipun titahaken kados ngaten menika ora inggih namung sak dermi to kula kitate. Lha lajeng badhe dhateng pundi? Kula menika remen lelono ngaten. Inggih namung ngandhon lelono saben dintenipun kula menika kitate. Oh, arek ngaten. Dados lelono menika rak wonten werni-werni, ya ta? Lelono menika rak mesti wonten ingkang dipun menapa dipun dados panjangka ngaten lho. Penjangkanipun menapa kok lelono panjenengan tesih mudha? Menawi kula menika namung kangge nambah pengalaman supados gesang kula ing mangke menika saged sekeca ngaten kita. Oh, ngaten. Ngaten. Nak ngambar afia. Inggih, kados pundi. Kula menika sak menika kula bloko nggih. Inggih. Ora nganggo dadeng aling-aling perlune kepenak. Inggih. Dasaripun kula menika ora duwe rasa kepiye-kepiye. Iya ta? Inggih. Wong menika nek srawung ora duwe rasa kepiye-kepiye menika ora. Sekeca. Inggih, inggih. Kula menika ngemban ayan dalem Sang Prabu Putri ing Rom. Sang Prabu Putri Ngrum menika rak mentas sumpena menika tesih tesih kenya. Oh, Sang Prabu Putri nggih tesih kenya. Ah menika nyumpena dipun garwa dening priya ingkang solah bawanipun kados wanita. Oh. Aku lha menika rak didhek to. Madosi wonten pundi lah kok ayih menika mbok menawi sampun kersaning kang merubung jagat. Kamur penjagat ini kok wis gatuk ke lah kok dilihat ke pandi penjenengan lho. Loh, mangke rumiyin kipate. Ini menawi kula, menawi dede. Loh, nangin rak ngaten. Kula menika nyerpat, wis. Ya iki, priya sing solah bawane pangandikane kaya wanita. Ada pindah. Kemudian yang ngendika ya menjap-menjap ngerti ngapunten lho ngapunten dados menapa kipate jer panjenengan ya piyai sepuh gitu mila menawi panjenengan kersa sinaosa mboten kersa kula peksa lho kok panjenengan kula dherekaken sowan dhateng kraton Ngrum perkawis mangke Sang Prabu Putri mboten ngersakaken menika gampil nggih awrat kula menika kipate lho ngaten pepunden panjenengan menika kasaranipun ya piyayi luhur. Kok mundhut sisian, mundhut tetimbangan kula ingkang boten kantenan papan dunungipun nggih namung lari saking dusun nggih mawon dos pundi. Lho, ajrih kula menika ngaten. Dos pundi? Nggih sak menika mbok menawi lajeng tresna saestu dhateng kula nanging benjang menawi Sang Prabu Putri menika preso dhateng raja sanesipun pun ingkang indah ingkang digdaya ingkang langkungi samubarang lir lajeng kula mangke kaki pataken ngaten kemawon kados pundi kipate menika klentu kok lho menika jejodohan lho kipate nggih ning sak menika ora ngaten dipun rembak menika sing cetrek kemawon ora sing sok-sok iki ngrebuk ya sok ra ngaten lho kula menika sampun gadah kegayuhan nek pancen palakrama ya kudune sepisan dadi menika mila kula aturaken menika kemawon durung karuan dikersakake Sang Prabu Putri syukur nek dikersakake wah lha makke yen pun kersakaken apine nek saged matur damel janjing kula purun garwa ning saklaminipun gesang kesipun yen pisah ya pisah jarak ngaten. Menika yen dipun kersaken. Nanging ngaten. Menawi kula mangke matur wonten ngersanipun Sang Prabu Putri, kipate ugi tumutanggel jawab lho menika inggih. Sampun ta, kula. Kula ingkang matur. Monggo,
Monggo. Nggih sampun. Nggih menawi ki patih kersa tanggal sarap kula nderekke mawon sampun. Sampun makke kula ingkang tanggal. Nggih monggo. Monggo kula ingkang tanggal. Apa wis metu saka wewengkon Baghdad? Apa wis metu saka wewengkon ing Sam? Nonton wit-witan kok wis beda karo wit-witan wewengkon ing Sam. Wo, nggih, wonten dawuh. Tekan ngendi iki aku? Menika sampun dumugi wana. Alas ngendi? Nggih, menika sewa wengkon pun dalem piyambak. Apa iya apa? Nggih. Rasanipun badhe tindak dateng pundi, Gusti? Kok sajakipun penggalipun panjenengan lajeng ingkang boten-boten ingkang dipun penggalih. Aku arep nglacak tindake bendaramu putri Yayi Dewi Juharmani. Nggih. Wong pamite nalika semono kondur ana ing negoring Baghdad. Enji, wis pirang-pirang tahun ora kundur bali ning Ngesam. Ndak kabarake ning Baghdad. Enji, malah jarine Paman Prabu Dewi Jengkar saking kraton Baghdad golek marang putrane. Enji. Piye to iki? Utawi panjenengan sampun tutusan kalian Gusti Patih Dawir Kasut dipun utus mesenipun sampun rampung. Mestine pun nggih matur wonten ngeso panjenengan. Mestine pun ngaten ta. Lah ya kuwi. Nggih. Adate Dawil Kasut ki yen ndak utus, mesti bisa ngrampungi gawe. Lah nggih. Nanging sepisan iki ora maringi keterangan, ora bali munjuk ana ngersaku piye kerampunganing perkara nggone ndak utus. Lah nggih. Kok penggalihku sujana karo tumindake Patih Dawil Kasut? Lah nggih. Menika penggalih panjenengan ing kados kata menika sak mestenipun wejalaran. Ha nggih. Antawisipun priya kalian putri Gusti kula menika nggih ndaing warna. Menika nggih leres kaguhan kersa ing kados kata menika. Kinten kula ning mestenipun mboten asrih kalian panjenengan dalem. Mestenipun. Tek pengarep-arepku. Nggih, nggih dipun penggalih ing Mbok adimu kuwi jaluk ana iku partikel. Wis iki ngene lho ya antarané iki rak ya iki sengkeling penggalih mikirake garwane sing kondur menyang. Iya. Aku pancen wis dumadi. Waduh. Lah niki dengaren iki saged mbok mawi. Aku pancen wis dumadi. Wah, dumadi. Piye? Trubu sing lelakon. Lah iki malah bablas. Ngono? Lakon kuwi nek ora dilakokake, lah iya. Moga. Ketek iki ya gali-gali iki kena ndoro iki sengeling penggale mikirake garwan. Aku wis ngerti. Le susah, le sengkel, le nglangut. Iya. Le apa wae. Lah iya. Ning kabeh-kabeh kuwi rak songko penanduring dhewe. Yeah. Ngunduh wong pakarti. Tegese ngunduh wong pakarti. Bener? Kuwi sebab pakarti kuwi awoh. Bener? Dadi ngunduh. Ngunduh wong pakarti. Kuwi salah-salah dhewe kok dadak dirembuk. Adek tindake Ndara Patih wae. Yeah. Aku wis nglenggono.
wis ngrai to. Sipating priya lan wanita. Kuwi nang di papan bae kena dinarani wadining sepi. Wah, ora ana priya kuwi ngadep wanita kok nanggon papan sepi. Kok ora timbul kahanan sing ora bener kuwi ora ana. Lah wong biyen ki aku ngeterke simbok. Kowe iki aja. Lah terus simboke ndelok sembrono. Aku ra yen ning dhewe apa mbok marang tuwa. Aku ki malah mbokne sedulurku. Oh, sedulurmu aja. Kuwi aja tahan-tahan atiku ki. Aja lho, nggon wadining sepi mau. Iki ngambah nggon bakal wirang. Wirang. Aja lho, Ti. Lho. Ti sapa? Ti iki ati. Oh, atimu dhewe kok. Aja, aja. Iki kowe arep ora bener. Lan arep ora suci. Ha iya. Lan arep nyahak wewenanging liyan. Aja lho, Ti. Heeh. Iya. Tak elekke. Niko gambaran dalam niat sekatan menikah. Menikah wis ora klera-kleru sebab wiwit iki ya wis panten dinglengganake dijarak. Lah wis dingerteni nek jancane iki. Ha iya. Ning kok meso diculake lan dilelakonke. Lah ya wis kaya kene iki. Mingkari awake dhewe nindakake apa bener digoleki apa disusul apa dikaroke. Ya nek ngono. Nek ra ngono. Ha iya kuwi bener kan. Ya nek luput. Nek bener. Nah, ra ora padha urung weruh. Ya nek bener, anak luput. Nah, apa ta blom. Lha iki apa bener? Lah iki ngono kuwi ndara iki ra ya wis pasrah karo patih ki ra. Injih ndara. Wis pasrah karo patih. Lho injih piye? Pak ndara kuwi agek ra seneng. Kene to rada maju kene. Iki agek ra seneng pokoke ngono. Lho seneng karo ra ki ra ming karek rembugmu to. Iki nantang wis. Wong aku ki wis ngarah-arah. Tak jaluki penemu, ngarang. Tak jaluki pikiranmu kepiye nggon kungku padi marang garwaku Diajeng Joharmanik. Ning kok malah semune kowe nyemoni karo aku. Mboten. Kowe nyempet-nyempet. Ku njer karepmu kepiye to? Karepmu kuwi kepiye? Mila kula menika ing ngajeng badhe matur ngeso panjenengan ndara kula pepundhen. Panjenenganipun sawek mboten remen kalian kula kagol iki ming sithik. Aku kon mepeni wek wiki ta. Bapak ndara kok utusan wek iki dadi apa? Aku ra kon mepeni wik to. Ha iya. Kuwi tak coba. Eh paman, teranyak kowe ya. Kuwi wik kuwi. Kuwi ndara ki ngagem wik ngono to. Nek ngake nek dolan lak. Nganggo wik. Dadi perkaramu. Aku iseng grendel perkara kuwi ta. Nah iki ta. Menika nek ora selak. Nek aku ki ora apa-apa, dene agemku kok gawe kaya ngono ki aku ki ora apa-apa ning perkara niki aku njaluk timbanganing rembugmu. Rene aku sadus saka negara ngesam luru karo Diajeng Joharmanik durung entuk lacak. Iki menika yen ndara atur kula sekecanipun inggih dipun padosi. Lho la iya. Ngantos ketemu kuwi kabar-kabar sing dikrungu kesumaning ayu karo patih kuwi rak sak weneng wong rak ya ana sing ngerti lan ana sing krungu iki sing tak karepake menika lajeng dipun mireng-mirengaken kanca menapun sebar nlesep warung kono. Lah wong kancane ki ming telu aku karo kowe sak kloro. Nabi sebar ngenti to. Sebar nang warung ki piye? Angger ana kae nggon tontonan rame-rame. Dreser dono, nek perlu ya ngungak sak kuwi. Wah, awakmu nggon apik-apik ngono kok jar. Awong suwe-suwe kok malah nranya. Lah wong Joharmanik kok digoleki ning nggon tontonan ki. Ya anggapmu ki kepiye to kowe kuwi? Menika badhe nyaring suwanten kawula ingkang ngertos garwa dalem ra ngono. Ning yo ning nggon tontonan kuwi. Ah, padane niki bojone Kakang niki. Bojo kula nggih. Diwerek wong aja kula nyridiki ndak ngerti. Heeh. Bojone adimu ki rak ya wis ukur upama ngono kuwi nek njer garwaku Joharmanik. Ha iki. Kok ning larane nggon tontonan. Ah, mbok yo aja banget banget karo aku.
pepunden klentu anggenipun nampi. Piye? Menika ora bab ndak wa kesumaning ayu dateng tontonan. Para pendengar ingkang ngertos lampahipun kesumaning ayu kawula. Ana tetembungan bathok bolu isi madu ke wujude kowe. Mangga madu kucing. Ngene. Das yang menika kedah wonten intisari. Ya pancen ben rupane ala tanpa rupa. Ning pangerti-pangerti menika kedah dipun cakup sebab tiang menika ugeripun gesang namung blong tanpa duwe pikiran ingkang kenging dipun westani esuk nek ditakoni anak putu sauramu piye. Lah menika kedah sinau. Inggih Rama, inggih. Lah iya ta Le, kowe iso aja sembrono karo dalane kok ya. Mas santai kok kaya ngandani putrane wae. Menika gejeron ning ngandani iki gejeron karo darane. Iki pepundhane dhewe. Ya pokoke aku usul ming kaya ngono kuwi nek ditindakake. Lah iya ta. Senadyan aku durung bisa nemtokake nanging rembugmu bakal tak penggalih. Nggih. Awit ing panggalihku pancen abet tenan marang katresnane Johar Manik. Kok ya talah temen ora kondur ning kraton ngesam. Mongko wis sawetara tau. Penggalihku mung tansah lam-lamen nrawung ana ing tingalku Yayi Johar Manik karo putraku telu pisah. Nggih. Ngono wae. Yusnat dan aduh tekan ngendi papani. Aku kudu ngacak karo si Johar Manik. Oh iya. Ora bakal kundur ing negara ngesam yen aku durung bebarengan karo si Johar Manik. Ayo derek nolakuku. Derek. Tegesipun badhe ningali wujudipun Mbah Lombo becik lah ngaten. Lha wong garwa kok. Maksudene Srimpa Prabu Panca. Aku tak
Sake pangabekti ora luwih mung puja pangestuku tampa nono ya nggih. Sanget pamundi kula Rama dadosna jimat sadangunipun putra dalem dumunung wonten ing negari Baghdad Rama. Iya ya nggih, putraku cah bagus. Sak temene aku rumangsa tuwa lan gelo atiku. Sawise aku bali saka ing tanah suci tumeka ning Baghdad kene nggih. Penjenengan dalem rumaus kuciwa ing penggalih. Bener. Namun kosok wangsulipun Rama. Ya piye? Menawi kula rumaus bingah. Loh. Ngenapa papan dununge kowe rumangsa bungah? Ing negari dalem. Katilar pinten-pinten taun laminipun boten wonten wewangunan ingkang risak, malah saya ketinggal asri menika Rama ingkang dados remening manah kula benceng kuwi wujuding lair batin sing tak wudut cipresa. Oh ngaten Rama kersanipun. Lah mula saka iku nger putraku cah bagus kowe calon kang ngintir kelenggahku ning Baghdad noninji kudu ngerti lair lan batin aja nyawang lair wae. Rasane menungso iku mau kudu kowe bisa nimbangi. Apa sebabe? Rajuane ngatiku apa? Putra dalem iki mboten ateges tumantaka Rama, namung saking pandugi kula. Panjenengan dalem tentu menggalehaken dateng kadang kula anem pun Johar Manik. Menapa leres ngaten Rama? Ora gejaba Johar Manik, inji. Uga sesepu ing Baghdad. Tanpa ngadep ana ngarep aku. Oh iya. Kowe kudu ngerti to, Ger. Aja grusah-grusuh kaya ngono kok ora karuwang to pemikiranmu. Mula saka iku, Ger, aku tak takon karo kowe sing sak beneri. Wektu kowe tak utus merjaya karo adimu Johar Manik. Kowe keterangane piye? Rama-rama sesembahan kula, Rama. Dawuh dalem sampun kula tindakaken. Saenggo kula sampun saged pepanggihan kalian kadang kula nempun diajeng Johar Manik. Ya. Awrat mundi dawuh dalem Kanjeng Rama. Saenggo kadang kula saged kalampahan kalian kula wonten ing madyaning wana. Ih. Ing ajeng sampun kula aturaken awrat kados menopo kula tansah ngestokaken dawuh dalem Kanjeng Rama. Wis tak pateni. Inji, sampun Rama, namung
Loh, kok nganggo namung iki piye to? Uwes kok nganggo namung. Rening meniko kadang kulo pribadi, Romo. Iya. Karono kulo adu arep. Kulo namaaken pusaka wonten ing dadanipun diajeng juar manik kulo mboten mentolo, Romo. Saenggo kulo anggen kulo merjaya karono kulo mungkur. Pramila saking menika, Romo. Duka sampun tiwas. Duka dereng nyumanggaaken wonso dalem nanging sampun kula perjaya Romo. Kok kowe iso ngarani tok pateni? Heh? Wong mungkur kok iso ngarani mateni? Wah, lho wah aja wah. Injih Romo. Namung dawuh dalem sampun kula tindakaken. Iya, nanging iki cocok apa ora? Dawuhku apa? Patenono juar manik kang liling semi. Inji sampun temutunipun sampun lho dumuginipun tiwas Romo. Lah kuwi mungkur iki apa ngerti nek kuwi mati? Inji sak klebatan lho pusaka ingkang sampun kula liga menika inji kados menika sampun tumama dhateng andhanipun diajeng juar manik Romo. Kowe weruh kuandane ora nek wis mati? Sakuntawis lajeng kula nilaraken wonten ing papan riku menika Romo. Lho kowe weruh ora kuandane? Iji. Ya serang ngerti ngono wae. Ya saiki ngono, Ger. Aku ora duka karo kowe, kabeh arep butuh buktine. Ana ngendi nggonmu merjaya ayo padha diupadi. Kahananing jisime putaku juar manik. Iji, terang terwaca pangandika dalem Romo. Kula tansah sumadyo nderekaken tindak dalem Romo. Ya gejaba saka iku. Kowe ngerti lungane bapa begawan? Mboten mangertos Romo. Wis tak takokake karo anak murite. Wiji, kula dereng saged pinanggih dhateng para murid menika. Dadi papan dununge ora ngerti. Iya. Ji nyun pangapunten Romo. Ya wis ngono nggih. Mundak ribet adimu. Derekno aku ya. Tak jengkar tak niti periksa kaya ngapa kuandane putraku juar manik. Inji, monggo Romo kula dereaken Romo. Thank you.
Sing lakoni karo sing nyawang rumah saku ya siji. Bareng aku ngingetke le mumangsul iki kok ya mesake kok le tak nganti tak ulur-ulur gulumu kuwi lho karo merem-merem nek ora kuwi mbok ya wis ora sama. Sing jeneng seni. Seni iki samo barang lir diatur. Wah iya. Nganggo teknik. Jadi leku nyuwara iki mau mbak-mbak nyuwara ya nganggo dekoras. Ana aneh ora ana sing jeneng waranggono ke janggute disangga. Iku sebabe apa to? Kok mesti ngono ki jur sebabe apa? Ha wis ngantuk e. Ora aku mesti ana sebab lan ana keperluan sing wigati apa pancenku semelang padan iki ditonton karo sing dolenggan ketok peni. Iya. Apa jur kepiye medine nek ora abab ya ana wadi pipine iki nyok lekek ngeten. Lha rak malah apik to pipi. Ha iya. Ane nek lekek gawat. Lha kok ora gawat. Tapi lekek sekolarane nguntuk. Iso lho kuwi. Ya kuwi mesti saka pengotak atikmu, kuwi jenengane wong sing mesti iki ya mbok menawa kanggo ben laras iki ajeb. Ngono. Dadi uwange iki aja mesti banget ngono ya. Nang kuwi rumah saku agar ngandani sepisan malah kowe kerepe ra jamak ning ngandani. Ah seni. Ning iki mau pancen penak tutukane. Kimo rak micil to. Lho la iya. Ah mula pepitane rak tiba 5 ki mang. Kowe kok mesti tak ditongok 5. Wae kuwi kepiye? Iki mau jangka gagal lho. Kalau gangkae swara 6. Kae swara 5, njur bali meneh 5 meneh iki kowe iki jane ngerti ora to larang. Jane iki aku ki mengke danan seni dadi. Sira arep nabuh ning ra iso dadi padet-padet ki nyok. Ora niteni. Mula ana aku nek ngrungokke lek apa ana pelak padet 18. Ana yang mendelik kok ngantek tekan semono kuwi. Ning iki mau pancen wiwit pisan iki mau gending kalongking ta. Asih nabuh racak 6 kabeh. Lho kepiye wis ngene. Apa ora marake mantep sing mabuh 6 6. 6 6 waranggane 6. Asih tuwa ming heme kan. Untuk iki ya wis weno-weno. Sing wis tuwa ki heme mingan. Meneh anu ki ya marake. Kae ora jeneng ketuwa sebab kae murakabi. Kae mung dijukuk sawabe. Oke, sing anyar ki oke. Iya. Ning nek nganggo kae iki iso tentrem. Apa-apa ki ana sawabe to padane kuwi ki. Rupane ala. Wis, kuwi njur mireke nggon apa to? Bojomu. Kuwi bojomu ki rak ya mestine nak duwe pilihan to. Kaya ora ki ning
ra ana maksud iki arep pancen kowe iki dinggo tumbal lara. Ora. Karep iki ra ana ta kuwi pancen. Ora ana pancen. Nggo jaga kere. Ya iya ta. Ning iki mau kowe ndak ngrungokke. Piye? Senggane warang kono. Piye ta kowe kok ngematke piye? Pipa pabrik. Yo padha prihatin. Lho, kok dadi prihatin piye? Halo. Malagi aku krungu iki aku pipa pabrik prihatin. Pipa pabrik kok tiba prihatin. Njur penemumu Korsten. Wile ngarang aku weruh nang laut. Nek sing aku kerep krungu kaya pipa londo ngono wae kok nesu iki kok agek krungu iki ta aku. Korsten. Ayo iki sejene ana aja geguyon lah awake dhewe iki. Ra iya to. Kowe karo aku iki jenenge ngono kaya ming batur, sak tele raman. Ning nek ana keperluan apa-apa ya mesti dijak rembukan. Was. Mula nek sing nggon geguyon. Ming duwe was pisan oleh gemagus banget kowe kuwi lho. Was ki apa tak kowe ngerti po? Apa kok diarani was karo ora? Inti sari to. Iya iya. Aku ki cecep wae kok saplos kok kulon ki. Yo jur ngerti warna-warna. Ha wis. Dadi ana apa-apa kuwi ana kepulane. Inti sari, pati sarine padane ngono to. Lah iki saiki sing dirembuk pati sarine awake dhewe iki gaweane ya ana pati sarine lho sing perlu. Wis. Kowe wis tau didhawuhi apa? Ngono. Sakjerone iya to. Cak jerone. Ana kahanan kaya ngene, Sang Prabu nembe saka tanah suci. Lah kowe ngerti po? Perlune apa ning tanah suci kuwi? Lho. Kuwi. Nah, iya kene rada nyedak kene. Ning ora usah karo merem. Ning aja kandha-kandha lho. Setemene. Heeh. Ngene dewi nang tanah suci. Wah. Ngono. Heeh. Padha karo arep nganakke ketok tetembungan berkat suci ngono kae ra. Kita ruwak ketenan lewo mau wis karo sila karo merem kira mendine kira tenanan tok dadi ya wis layaran berkat suci kira nganggo ingkong kae ta. Ayo to. Ya kok ora kok wis sadek nang senane kok nglumpukke wong okeh jur di nek pangerti semoga para sederek kula aturi sami mirengaken ora urung ditarung kok iki lemo mau kaya mengobati mulo dinarani. Berkat suci kuwi kabeh padha ben ngrasakake kenikmatane. Kesucian kuwi. Kuwi mbok rada nyedak rene perune niku laleku nampek iki cedakmu. Wong aku ngenteni iki. Lah kok dadi kowe wong tuwa kok dadi tekan seni penampekan. Lah aku salahku apa wong aku tok takoni Sang Prabu Kundur saka apa? Tanah suci iki. Lah yo agek tak karang to kok kowe kok susu wae. Ning aran iki jare rampung sok kapan kok ming gelagelo karo meram-merem pringas-pringis iki jare kecandak sok kapan. Lah goleki bathukku njendhel banget. Mbah parung madang ki po yo. Kowe nek arep ngerti. Tak kandhani. Iya. Iki sing tenanan aku nek omong tenanan senajan wong. Lah kowe iki yo kapan to omong ra tau tenan. Ning kowe ben ngerti dadi nek ana anak putu takoni ngerti. Tindake Sang Prabu ning tanah suci kuwi ra duweni kewajiban to. Duweni kewajiban. Tindakake rukun. Nah, gawe santos. Werna 5. Ha iya, ngancel ora? Piye? Iki kabeh wis ming kurang siji kuwi. Ha kowe ngerti ora? Kok dadi rukun 5 kuwi apa? Siji-sijine. Kok diperlokake banget karo Sang Prabu. Kuwi mula ngono. Wis mesti ora cetha meneh. Rukun 5 kuwi ming gedhe apa cilik? Nek cilik ya 500-an. Iki aku ki ora ngerti aku wis. Nek ora ngerti ki mbok kandha ora ngerti. Aku ben ketok goblok banget. Aku tinimbangane digeguyu wis seru kleru. Alu wong ora ngerti ki takon perlune ora kleru. Apa tekan sakbene iki? Sepisan kaya sing ditanti ndakake Sang Prabu kuwi. Aku dhewe kowe barangi ado nindakake to. Sepisan kae maca. Lho. Sing iso diwaca Sang Prabu lenggah ning Pendopo Agung. Okay. Nah, ijen kok maca ya? Iya.
Dur poso. Ayo toh. Zakat. Salat. Dur iki kurang siji. Bedat. Yen kuoso nang tanah suci. Ya iki wis kelakon, wis rampung. Wis rampung. Tujuane pepundane dhewe iki wis sampe iki rumah saku njur tentrem projo aku kowe barang iki do melu nyengkuyung. Ngono. Bener. Iki mungko nek ana dawa apa awake dhewe iki minggiri sendika. Nah, ngalam wong iki lagi dadi awake dhewe iki minggiri kopanane ngadep. Wis meneng wae, wis meneng. Nong kini iki sampun sak wetawis kula kalian sederek kula nenggo wonten riki. Kok kadengaren paman iki kowe mruput iki sampun kewajiban saben dintenipun nggih namung ngaten menika iki kedah mruput kula menapa menapa bab kapakulinan. Ah iya rumiyin mah sering meruput sawo. Lajeng sak menika nderek panjenengano kerep kula meruput. Iji pakulinan. Lah wong aturmu ngarep mau aku rumangsa keperanan saiki jur kowe ndur ndodro. Iji iki ras ideologi menika. Ya. Wis nek mengkon celmongane mempengi ras jamak. Ora mari-mari kuwi sedulurmu kuwi lho. Wis kowe menengkon. Apa ideologi iki apa? Iji anu ideologi menika dateng watak. Oh, watak. Nggih, tegese dadi nek ideologi iki watak ngono. Wah, ideologimu ku oh. Watakmu ku ala banget. Oh, ya. Lho, perlune aku arep nirokake. Ampun diumum. Lho, sebab nanu watak niku mengkek kula. Ideologi ngono. Namung gadahan kula kiambak dadi nek diumum ku alangkah sik tampa. Wis panen komen karangane wong strip kok. Wis apik tenan iki ora mau mungkin rada maju kene tak sogok teken. Kaya ngono kok kendel-kendele lho limatur ki wong ora pener kok ya wis. Iki sampun gega kalian naturipun adik kula. Oh ngono ya paman. Nggih, mulo aku kudu gugu karo dhek iki rumangsa tresna wulu tumbuh. Nggih. Mulo ngono. Ora ana liya kang bakal tak penggalih. Rumangsa geduwung ngrasani atiku. Aku tusan marang putraku Merjaya karo Juwar Manik. Inggih. Tusan. Kaping pindhone bapa begawan ora katon ana ing Baghdad. Ayo kowe sak karone tak jak ngupadi ana ngendi papan dununge kuwandane putraku Juwar Manik. Lajeng benjang menapa? Wis. Apane? Sing anggenipun bedal. Kowe iki ngrungokke ora to? Piye to? Ya dinirnake ngendikane kan jawuh ki ora sekesuwen isa aja ngancik suwen kedaluwarsa ayo derekno ki rak mesti saiki binjang penapa oh saiki to arep ngedunke pitik sik lapas dina iki pitikku netes lha engko nek glayaran piye wong ora ya milih pribadi kaya ora tau rene wingi ngupitik kok ayamipun tonggo lha nek ngono ayo derekno paman kaya wis cukup nggonku rembugan karo kowe. Monggo, ayo dalem njing monggo rembugane. Nyandikani ya kan. Thank you.
sang prayogi. Pangestuku wae tampane. Nun, sanget kapundi sih pangandika dalem sampeyan dalem ing sinun Sang Raja Mudha. Mugi dadosna jejimet sinun. Dawildara iya. Ana sawijining perkara kang bakal ndak pundhutake priksa marang kowe. Kawula nuwun sinun. Mulane kowe ndak piji. Piyambak ora nara-nara praja liyane kang ndak keparangake ngadhep. Orang nolio aku bakal mundut periksa marang kuwi. Apa durung ana pelaporan kundurir ki ana patih Dawil Kasut kang nalika semana ndak utus nglarapake garwaku Dajeng Juar Manik kundur ning kraton Babat. Keparenga munjuk ngerso dalem sinuwun. Namung saderengipun abdi dalem kawula munjuk mbok bilih wonten duno dungkape ngatur. Lan klentak-klentuning tumindak kula nglumancangi dawuh dalem. Menika nyuwun gunging samudra paksami ngaku. Iya, iya. Estunipun menawi miturut petang sinuwun. Kedah rayi patih Dawil Kasut menika sampun kundur wonten ing sam lan cos pelaporan wonten ngersa dalem. Namung iwasak semanten sinuwun, kula matah satunggaling Nara Sandi ing supados neriti kawontranipun Yayi Patih Dawil Kasut. Menika ugi dereng angsal pelaporan ing gumathok sadumuginipun Yayi Dawil Kasut wonten ing negari Baghdad sinuwun. Dawil Dur, kula penggalihku pancing kurang kepinah. Sakwise sakwetara
gawil kasut kang dak utus miturut pitung kudune wis bali. Nunjukake pelaporan ning ngersaku. Nanging tekan dina iki durung bali ning kraton ngesak. Penggalihku banjur ngerantam sing tanpa upama. Ana lelakon apa gawil kasut? Apa garwaku Juharmani? Ana madyaning marga ana ribet. Nganti dawil kasut durung bisa paring keterangan marang aku. Menawi bab menika sinuwun, menika tangih kelampanipun. Awit saupaminya wonten ing margi wonten ribet, menika tentu satunggaling loro praja pendherekipun Yayi Dawil Kasut. Menika tentu wangsul caos pelaporan wonten ngersa dalem rak ngaten sinuwun. Upama ana kedadian ngono Dawil Dora, sing tak penggalih dudu sing tuwa. Kaya dene Diajeng Juharmani iku. Nanging putraku kang isih cilik-cilik kaya ngono, gek kepiye upama nang madyaning dalan ketemu raja begal sak pituruti banjur tuwuh boyo ingkang gedhi. Kuwi sing banget dadi nelangsaning penggalihku Kakang Patih Dawil Dora. Namung bab menika sampun kapenggalih sangkung sak kelangkung lebet. Mindak ndamel tintriming penggalih dalem. Namung menawi wonten kepareng dalem, yen to ngersa dalem kepareng, menapa abdi dalem kawula piyambak ingkang ngacak wonten ing Baghdad ngayenaken kados pundi kawontenanipun garwa dalem wonten ing Baghdad sinu. Dawil Dora, kula nek kowe dhewe kang sowan ning kraton Baghdad mundak diarani kurang subosita. Awit kowe priksa nggonku kagungan garwa Diajeng Juharmani iku durung dipriksani dening Rama Prabu Baghdad. Lah upama kowe mengko ning kono ditambuhi, rak mundak keloro-loro penggalih. Namung ngaten saupamiyo Yayi Patih Gawil Kasut menika saestu wonten ing kraton Baghdad, menika rak minangka kangge seksi sinuwun. Raning kabeh durung cetha Dawil Dora. Aku ndak menggali sakwetara. Mungko piye prayoganing laku. Nek nganti aku suwan oneng Baghdad, ing rasa pancen semu pekiwuh. Ingatasi aku kagungan garwa mungko putraning ratu. Mung kepengin arep ngabekti wong tuani, kok aku ora bisa nglarapake. Ki upama engko aku didangu sing werna-werna, ana ngersane Rama Prabu ing Baghdad rak ribet. Nanti, namun menawi ngemuti kawibawan dalem lenggah wonten ing kraton ngesam, menika ugi satunggaling nalendra ingkang gung binatara. Menika pandugi kula penggalih dalem ing sinuwun ing Baghdad, menika mboten badhe dumugi bab menika sinuwun. Ya mergo aku ratu. Nanti, Rama ing Baghdad iku sultan kang binatara. Mongko penemumu ming dapur pangiroiro. Dapur pangiroiro iku bisa uga kelakon, bisa uga ora. Upama aku mengkonong-kono iku ora diwani utawa ora ditambui ora apa-apa. Ning upama aku engko tekan kono banjur dipundhut dipriksa kok dadi putraning ratu kok lekundure mung diderekke dening pepatihku. Iki apa ora lingsem mongko aku dijering ratu gung binathara Dawil Dora. Namung menawi kula pitados kawicaksanan dalem ingkang supados kadhar pangandika dalem wonten ngersanipun ing sinuwun ing Baghdad sinuwun. Dawil Dora, kula ngono wae. Tinemu ning pitungku, mbuh hala, mbuh becik, aku kudu nemu hala lakon iki. Mulane, kersa dalem. Kraton Ngesam upawa ndak tinggal sakwetara, piye kabeh para prajurit ing kraton Ngesam? Nanti menawi ngerso dalem badhe jengkar sampun waslan kuwates bab katentremaning negari abdi dalem kawula tansah nyagahi sedaya dawuh dalem sinu. Yen pancen katentremaning negara Ngesam bisa ndak percayaake marang kuwi Dawil Dora. Nanti tenane wayahe untuk pralambang kang ora becik. Aku arep jengkar ndak suwaning Baghdad ndak larai. Yen pancen Diajeng Juharmani wis wana ning kono, aku tak nyuwun pangapura ngersani Rama Prabu ing Baghdad. Wah, namung malah sak sampunipun kawiyos pangandika dalem menawi
angsal pralambang ingkang kirang mrayogani penggali, kula malah menawi wonten kepareng dalem kepengin badhe nderek sinuwun. Nek kowe nderek banjur kraton ngesam kepiye? Kraton ngesam kepiye Kakang Dawil Duru? Dawil kasut durung kundur caos pelaporan, aku jengkar kowe nderekake tindakku. Mengko ora poyang payingan kabeh Purnara Projing negara ngesam kene Dawil Duru. Namun menawi panjenengan tindak mboten kanthi kula. Kula menika kuwates mbok menawi wonten sambi koleng mergi. Kula ajrih dhateng sabda pangandikanipun Kanjeng Ratu Sepuh Inggih Ibu Dalem. Ibu ngendika apa nalika semana? Kula kaparingan dawuh supados tansah njagi kasugengan dalem wonten ing ngesam. Nah menika sinuwun. Nanging iki kersaku. Percaya marang adiling kang Maha Kuwasa. Yen pancen kabeh-kabeh durung manjing nung garis sing pepesthen tak kira bakal kelakon barang kang ulo. Mongso burung kraton ing ngesam, aku ndak suwano ning Bagdad larah diajeng juga. Nggih, namung kersa ngampil perjerit sak cekape pura. Iya, iya. Monggo menyang. Ayo, tekan ngendi aku saiki. Tekan ngendi aku saiki. Tekan ngendi aku saiki. Tekan kene. Adoh lor, adoh kidul saiki. Peteng dedet halimengan. Juar manik. Kang Sen kok ora nekani juar manik. Jare aku kon tekan kene. Ora Ding, ora Kang Sen, ora Kang Sen. Ora Kang Sen juar manik. Lelana Brata nganglang jagat. Jagat. Aming dora ngerti yen aku kuwi calon temanten kakung, calon garwane juar manik. Dora ngerti wong durung tak kandhani kok. Durung tak kandhani nek aku ki sing jeneng Balhum Juti. Nujum Balhum Juti. Manik, juar manik. Kae banyak. Kecandra saiki. Canda. Cek. Yen wis ketemu besok mesti daup. Iki podo ta ya. Oh la. Loh. Kok merana ya? Oh, juar manik. Oh, kowe pancen pasti jodohku kok. Ya, tekan ngendi ya. Ya, mesti tak goleki kowe. Wong ayu. Ya, ra nuni tenan to. Juar manik tenan to iki. Ketara iki tangane. Nek. Nune.
ngene. Jiwar manik. Kowe dadi bojoku sak ora-orane kowe dadi garwaku iki ora keplorot. Dasar aku patih isin nom. Umurku durung spiro iki? Sih Joko aku. Kowe tak pek bojo iki aja gelo kowe. Kowe ning mergo ora kulino kowe. Nek kowe kulino karo aku, oleh mu nyawang suwe-suwe. Manis lho aku iki. Ya. Yo Nek. Nek. Suar manik ngalor yo ayu, ngidul yo ayu. Turu kepatine kok ayu kuan. Wah, sapa kuwat to? Nyawang manudya kok ayune kaya ngono kuwi. Wah. Cok kaya ngono lho. Panas hatiku. Hijau. Oh, abang. Ayam ayam dewan ning su jalmo. Nek, nek. Wis sesuk nek wis dadi garwaku tak tutuk tukoke Gunung Merapi. Gunung Merapi. Wis aku nebas kali kabeh kae. Kowe nek adus ning kono kabeh ora kena do nyemplung kali. Sing adus ming aku karo kowe. Juar manik karo Dawil Kasut. Kaning kenyo kurang kepriye to aku. Hah? Yen ora ana takokno yen ana tambuhono. Apa aku kurang digus aku? Wong sing jenengane digus ki ya kaya aku iki. Piye? Aku ki wong demenake. Aku wong sumeh. Aku tahu turu kepati wae kemekelen mergo sumeh. Wes ngayang awak mami. Sampai
Nek, ngitan bali ngulon tuasidan bali ngulon. Nek, juar manik lah nek, nanti kowe kok ngitan nek. Nek, aku dinteni nek, kowe dadi bojoku serimbit karo aku sesuk ya nek. Nah nek, dulu nek. Jengkar dalem. Sinuwun. Kowe Dawil Dara. Nggih. Lajeng kados pundi? Seraton Baghdad tinemu suwung. Tinemu suwung kabeh para kawula padha bingung goleki putri Johar Manik Yugarwaku. Ana ing kono aku ora ketemu sapa-sapa Dawil Dara. Namun menapa ing negari Baghdad Nara Praja mboten wonten ing caos pelaporan utawi caos prisa wonten ngersanipun panjenengan dalem sinuwun. Rening aku go durung tepung karo kabeh kawuling Baghdad. Sengaja pancen aku ora mundhut tiksa marang wong-wong ing Baghdad. Dawil Dara, kula saiki aku nemtokake menowo garwaku Johar Manik nemoni beboyo kang gedhe ilang musno saka larah kang tak odo meneng tidunku bakal goleki Dawil Dara. Lah bab menika sinuwun ing awrat menggaeng Nara Praja ing ngesam awit Nara Praja lan kawula dalem ing ngesam menika tresna setya bekti wonten ngersanipun ing sinuwun. Sak menika ing sinuwun manggih ribet ingkang para kawula ing sam lan Nara Praja dereng sami mangertos bab ingkang dadosaken darunaning penggalih dalem. Lah menika sinuwun mila kula nyuwun pangapunten dalem, kula lajeng kumacelu nderekaken jengkar dalem lan lacak tindak dalem sinuwun. Ing sadruning aku budal saka Baghdad tekan unung tengah ngalas. Sidik aku ono pepadang. Senadyan iki durung cetha rating durung tak lakoni Dawil Dara. Menapa sampun wonten keterangan iku matok lenggahipun garwa dalem lan putra-putra dalem? Perkara kuwi isih peteng. Nanging aku mireng kabar. Yen ing kraton Nerum ono raja pandhita kang kesti wiku kang wikan sakdurunge winarah. Niatku Dawil Dara, yen pancen aku lan kuis ora entuk kabar ana ngendi lenggahe Diajeng Johar Manik, opo kuis sarujuk yen aku nyoro wedhekake ning kraton Ngerum Dawil Dara? Kula tansah prasetya wonten ngarsa dalem badhe nderek senajan dumugi pundi kemawon kula prasetya wonten ngersanipun ing sinuwun. Nanging pangirai ramurane aku dhewe durung tau tindak tekan negara Ngerum. Dalan kang luwih cedhak tumuju ning kraton Ngerum iku miyos ngendi Dawil Dara? Lha niki menawi pawartos ingkang sampun nate kula mireng menika mbok menawi nyidak mergi ingkang sisih kidul menika sinuwun. Menika langkung nyelaki utawi langkung nyaketi ing negari Ngerum. Awit ketitik umbul-umbul negari Ngerum menika sampun ketinggal saking papan mriki sin. Tahai apa? Lha iki ingkang kumlebet sangriki ketinggal menika. Ngetut lakuning para sudagar kae. Lha iki wong wis cetha kok. Kang jumeneng ana Ngerum iku jejuluk Prabu Ambar Ngapiah.
ki panjenengan iku kang kesthik temenan. Wah, namung mlain lami menika malah sawek menika kula mirep. Lajeng nalendranipun menapa sampun jeswa sepuh, menapa tesih enem menika kula malah kuwi aku durung pati cetha. Ning sing genah dijuluki Prabu Ambar Ngapiyah. Raja Pandita ing Ngerum kang akeh. Para raja-raja saka mancanegara kang padha yun berkah ana ngersani. Mulane ya isin-isin apa nadyan aku durung tau tepung marang panjenengani. Ayo ngetutake lakuning para sudagar kang tumuju ning kraton Ngerum kae. Muga-muga aku entuk pepadang dawil dur. Namung prayoginipun menapa perjurit penderek saking ngesam menika dipuntilar wonten ing pesanggrahan iki kemawon kados pundi sinu. Dawuhana marang pangareping para prajurit dikon kondro nang sambahi. Aja ngetutake lakuku nggonku bakal tindak ning kraton. Mindhak pun wastani kraman. Yo yo ngono. Lah iki jenenge Sentika monggo sesarengan kula dhekaken. Sisih kono kae to. Lah iki anut para sudagar.
raket karo aku kene. Noning jenge saken dawa. Rumangsaku kok saya suwe saya lemu ta awakmu iki. Inggih, kula menika nggih gumun lho Ndara. Wong biyen menika kaya ngono kok saiki kaya ngene, Rek. Ning ya malah kepeneran saya seneng ta yung tinimbang awakmu saya suwe saya kurung. Remen kados pundi to malah saya susah kula menika Ndara. Lah kok susah piye to? Menawi ketingalipun tiang nyawangaten wah lah kae galu saiki makmur. Awake ginuk-ginuk. Iya to Ndara? Iya. Aning resikunipun saya kathah to sipun. Resikune apa? Weh, lah ingkang terang mon rumiyin kula menika setengah meter seprapat tekap. Aja. Asak menika kok 3 meter, Ndara. Menika rak yen mindak to biayanipun, Ndara. Ayo ora apa-apa to. Susah malih menika yen plesir. Piye nek plesir? Rekanipun minggu-minggu lengku nyambut gawe prairak ngeten to, Ndara. Kalian bapakipun kulup menika. Kok dicek to. Kok bapakne kulup sapa to? Ayo bapakipun lare kula menika rak. Namanipun bapakipun kulup to. Aku durung tau ngerti. Wo, pancen mboten kula suwanaken mriki kok Ndara. Sebabe. Wah. Awong kimah kula no kados ngaten menika to. Lha rak ya apik to. Wah, sae pramila mboten kula beto mriki Ndara. Ndak akeh sing ngenyang. Kok kaya bakul apa? Inggih, anjen menika kula aturaken rekane menika badhe plesir gubul malah susah. Susahe bab apa? Ah bentar-bentar kula mlampah rak nggih sampun mboten kiyat to Ndara. Wong lemu le mlaku kepiye? Rekanipun badhe becak. Ayo. Numpak becak kepul malah sulaya kalian sopiripun becak menika. Lha sebabe apa kok marahi sulaya? Ah wong bebojan kan numpak becak rak nggih tiyang kalih to. Ayo kudune ya wong loro. Ha nggih kok kon ijen-ijen Ndara. Atas pun aku lho mboten kuat nek wong loro kabeh nunggang ngaten nika. Apa bojomu ya lemu ta? Lho injih lemas daya. Oh, ya ora sedeng becake nek kowe kabeh kok ya. Lah injih dados pun tiyang plesir kena rekane becak-becakan pun malah becakipun kalih dadi nek omong-omong serone raja mak. Awang kowe iki ya nek ora cukup becak kira ya numpak kretae lho andong kae lho. Oh nggih, kira iso sedeng to kowe karo bojomu. Nggih, nanging sampun kelajeng Ndara. Ning ngaten nggih, panjenengan menika kula sawang sampun antawis dangu. Tiang menika yen sampun kaleksanan ingkang dados pemanu namanipun menapa Ndara cita-cita. Cita-cita nang menapa to Ndara? Iya, pengangen-angen. Nah, panjongko, nggih to. Panjenengan kersanipun badhe kagungan garwa putra ingkang sulah bawanipun kados putri. Ning sareng sak menika sampun kaleksanan kok panjenengan sajakipun dereng puas. Pancen bener yo, aturmu iki bener. Aku iki tenane rak lingsem ta upama iki aku arep rembugan karo kowe ning ora apa-apa ya. Wong kowe iki saben dina sing cecaketan karo aku. Inggih, Ndara. Aku iki tenane ya lahir wis keturutan keseneng aku. Penjangkaku iki wis bisa kaleksanan. Inggih. Ning jur piye to? Wong aku iki kagungan garwa. Kok ora bisa lumrah, ora bisa antut runtut karo garwaku kuwi to. Saben-saben lenggah aku nderek lenggah kok kaya ora dadi kersane. Kaya kok anggar cecaketan karo aku iki kok mingkar-mingkar wae iki. Piye to? Apa ora tresno karo aku? Mongko nalika biyen rak ngendika to, Yung? Iki. Yen wis tresno dadi garwaku, aku dasare ya wis tresno. Ning kok saiki iki lho, Yung? Kok ora bisa cocok karo pengangen-angenku. Iki bab piye to, Yung? Babipun nggen pun dereng atut. Ayo. Wah, menika ngaten nggih, Ndara. Mbok menawi menika ngagem pemanggih cara simbah-simbah kula rumiyin. Wo, simbah kula rumiyin yang dongeng kalian kula mboten kados jaman sak menika tosipun tiyang sesimahan menika. Rumiyin simbah kula menika arep dadi manten kurang 3 sasi mon dereng semerep to sing. Kalian calon simahipun menika. Sareng sampun dados temanten 3 bulan, inggih dereng nate omong-omong.
Lah kok yen sak menika ana urung dadi manten kok wis bonceng ngalor-ngalor ngidul yen. Ya nek mesine iki aku wis kelakon dadi garwane. Iki rak ya kudune tindak-tindak ning taman bebarengan karo aku. Mestine rak ngono ta yo. Ning ora dadi kersane kok. Sajakipun anu. Gandeng kalian ngagem jejulukipun menika. Kula menika nyok nganalisa ngoten. Tunggu, sebab kowe iki wong tuwa yo, mestine rak wis ngerti. Iki. Dados nyok kula angen-angen ngoten, kula cocok-cocokaken. Sebab ndara kula menika Sang Prabu menika ngagem jejuluk Raja Pendhita Mudha. Lah menapa menika ingkang dadosaken anggenipun tebih bab katresnan, bab asmara. Iya. Gandeng Sang Prabu menika lajeng dados pendhita. Menapa ngaten nggih? Anggen kula manah menika ling ramal sipura ya. Lho ning ngene lho ya, wong ora tau paring pangandikan karo aku sing werna-werna iki ora tau. Nggih. Lah saiki ngene wae ya. Yes, minangka kanggo nglipur pikirku sing lagi susah. Coba saiki kowe seneng-seneng sak karepmu ning sing pokok sing rame lho ya. Oh nggih. Yen rame gampil ndoro. Apa? Ngaten mawon kula dipun kalungi blek lajeng punuyak mlajar. Aku ora seneng kok ya. Mangke rak grumbyangan rame sangat. Iki lho joget. Oh, besar to joget. Oh nggih, ndara. Kula jan mung dhewe rak ya ora apa-apa to. Oh, mboten menapa-menapa. Beksa nggih, ndara. Wis coba kaya ngopo. Nanging gendhingipun menika gending kagem penggalih ingkang saweg anu sungkawa padha selejar nggih. Yeah. Iya. Menika gending Corokina nggih menika anu ular kambang. Oh, apik ya. Nggih, alon-alon. Kaya ngapa? Kuwi dalem sewu nggih. Ya ora dadi ngapa. Anu kepeksa kula ngadeg lho. Ya iki aku tuh ngadeg. Yen lingguhno sesek pas menambekan iki. Ya ning ling ngadeg alon-alon. Anggo kuwi arep ngadeg malah kaya ana lindu nggih. Piye ta? Nggih, kula menika nyok gumun yen kok awak kok kaya ngene malah. Nek kuru njaluk lemu nggih ndara. Bareng lemu kangelan ning ngecakke. Kok nyir kangelan ning ngecakke lho. Nggih. Punten dalem sewu lho ndara, mboten cek sura lho kula nggih. Kula majeng mriku nggih ndara. Ya ya marep mrene kok wah isin. Ora apa-apa isin karo sapa to? Kula menawi nembang lajeng wiar sanget ndara. Iya ditutupi kok. Oh nggih nggih. Yen ngampil nika kagunganipun. Iya ya wis nya. Nggih. Casator. Wilujeng rawuh. Aduh kemayune raja mak. Duh. Kasai sai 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 dados jalan lakawe katang raya nyambet nyambet kawe rama. Pinter tenan lan yogi. Wo, kula sampun nate sak ya Mas, ya Mas. Mboten kula tutupi lawa ndara. Lawa piye lawa? Lho mak bleng. Duh, ning njur tak lepeh. Kula njur tak lepeh ta? Lho, emane man. Lah kuwi mentah lho ya. Asal rezeki. Ning sajak sengir nggih, ndara. Ya mbo wong aku ora ngrasake kok. Wis coba diteruske. Ye. Ha ha.
panjenengan nika prisa kula kok njur monggo. Lho, dumesulah bawane keng rakana kaya aku. Lah kowe iki ora ngerti to, iki lho. Waduh, sampun rawuh to Sang Prabu. Mas Prabu wis prisa wiwit mau nalika kowe padha joget kuwi mau. Waduh, isin sanget kula. Isin karo sapa? Aku ndak kedanan gek aneh. Menika Kang Mas. Piye? Dawo Sang Prabu, kene rada cedhak kene. To, rak sudah mulai. Wong ditimbali kok. Anggep mungkin jer kowe iki ketok apa, ha? Inggih, nggih. Wong menika ngaten nggih, Ndara. Punten dalam saya wong seneng menika wong kedanan. Menika ora ning situasi dan kondisi. Wah, aku ra iso melu karo omonganmu kaya ngono kuwi. Tegesipun mboten nyawang dateng kelahiran saged ugi kedanan karo swarane. Wong agek gelungan wae nyok ngedani tenter. Wong gelungan wae kok ngedani iki piye? Nang ya wis gamar mancung sinupet. Wonten dalem sawu sing tok kandhake kuwi padha karo lelakonku. Ing atase diajen garwaku iki to coba. Kagungan kalenggan panguwasa ning negara Ngerum Mekaten. Kok jur mengkepingin dadi garwaku. Iki aku ki petekane apa ta coba? Iki omah mboten gadah rupa apa sing tak nggo. Ya sing arep tak nggo tegese iki umuk. Nah, mboten wonten. Tur aku yo ora iso umuk kok. Aning cinta kok. Cinta kuwi tembung apa? Tresno. Tresno mah sedia pengorbanan. Tak rasake yen aku kuwi omong ngetutke kowe ra rampung-rampung. Nganti garwaku ki lho tak nengake wae piye to? Punten dalem sawu kok ndak duka aku tak gawe wedang. Ora apa-apa, wis kene wae piye to? Kowe kudune ngerti. Ora apa-apa kok karo jiwit tak. Ora, ora. Lho mengko yen Kang Mas Prabu iki arep paring dawuh apa karo aku, iki rak kowe bisa ngerteni. Oh nggih. Diajeng. Iki kados pundi Kang Mas Prabu? Kaya wis sawetara anggonku mapan ana ing negara Ngerum kini dadi sisianmu, lan saiki aku kang wis nyapa pengadilan ana ing negara Ngerum kini. Inggih, Kang Mas, saya remen raos sing manah kula. Sak sampunipun panjenengan lenggah wonten sak lebetipun keraton Ngerum mriki. Ning saupamane yo diajeng, wong urip kuwi ra ora mesti lan ora ngerti bisuk-bisuke. Nek ana ngrekasaku barang kuwi apa yo diajeng yo tetep tresno diajeng. Inggih sinajan kados pundi, kula tetep tresno kalian panjenengan, Kang Mas. Kena tak antepi tenan yo pangandi kamu. Inggih, Kang Mas. Kersanipun menapa to? Ngene. Reh ning aku kuwi kepingin ngerteni tekan sepira to setiane para kawula ing Ngerum kini marang aku. Inji, aku kepingin masang pepetan ana sak tengah ngalun-alun. Mesti kawula sing setya tuhu marang aku yo kepingin tansah mrisani. Inji, ning iki malah tak nggo bawal. Sopo sing wani cakep mengko lah kuwi ya ta diajeng. Kados pundi ka Mas? Malah kudu dicekel. Mula saka kuwi saiki biyung wae diaturi nimbali Ki Patih supaya sowan ana Mas. Oh nggih, kersanipun Kang Mas ngoten. Yo, dawa supaya diaturi Ki Patih sowan ana sajroning kraton. Oh nggih. Pareng darah ya jajang. Kulo Sang Prabu. Keporo caket suan wono ngerti. Nggih, wis caket dawuh. Kaget penggalihmu tak timbali. Nggih, Sinuwun. Ono pakaryan Ki Patih. Aku kepingin masang pepetan gambar. Yo gambarku Ki Patih. Nggih. Nanging mengko sok sapa sing wani caket karo gambarku kuwi wajib tok cekel, tok suwanake ono ngersa. Oh, iya. Menapa sampun kepareng sak menika dipun ayati? Oh, cetha. Lha iya, sampun yes. Kepareng. Iya. Yes. Jenenge
Juar manek kowe neng kene. Aduh, aduh. Ketemu saiki ketemu. Aduh. Wong ayu, wong ayu. Aku sida dadi manten. Ya iku wong wis tuwa. Wis tuwa nyedhaki gambar. Eh, manten. Cekel, cekel. Lara nesu, angger nesu rajir meneng wae. Nek. Ayo to nek kowe tak boyong kok malah dadi ning ngerlengel lungguh ning kono dhewe. Mbok omong. Mbok omong. Yo nek. Yo nek yo. Nek. Yo tak jak lunga yo, tak jak bali ning Baghdad yo. Kene. Inggih, Romo. Kene. Wah. Tiwas kepeneran. Mula aku temuka nek ngalun-alun ngerum kene. Krungu pawarta menawa panjenengane nata ing ngerum sinebut Raja Pandhita Mudha. Iku apa bener? Inggih, leres. Pancen sampun sakwentawis menika, Romo. Lah saiki ngono tiwas kebenaran. Ayo padha nyara widakake. Ana ngendi papan dunungé kadangmu ya? Oh, langkung priyo ki, Romo. Monggo, cepet iki. Terus iki ya. Ayo. Juwarmani. Dadi kuwi jegrek ning alun-alun iki. Dadin. Wujud ing gambar. Pas kita tenanan Raja Pandhita ing ngeruk. Aku golek Juwarmani. Ini ngalun-alun digambar pepetaning Juar Manik. Apa yang nyemoni karo aku, Raja Pandhita? Hei, kisana. Ano kok geneng-geneng yang kuno nyedak-nyedak karo gambar ini, eh? Kulo ningali pepetan meniko ingkang saya sangat. Sama kowe? Kulo Ratu Ngesam. Prabu Sefu Rijan. Ratu Ngesam? Lelinggi. Wah, yang ngatin. Monggo kulo dari akhir. Oh, iya. Kulo dari akhir sewan. Inggih sumangga garwa dalem kepengin badhe mirengaken kamar. Kipatih Abuasan. Kula Sang Prabu. Wis sawetara anggon kutusan marang Diga. Pasang pepetan ana tengah ngalun-alun. Nggih. Aku saiki kepengin mireng. Kepiye pelaporanira? Nggih. Sang Prabu. Lepat nyuwun sih pangapunten Sang Prabu. Kulo nindakaken ayan. Wah,
Maneka warni ingkang nyaketi gambar menika. Wonten ingkang ketingal radiwa. Wonten para priyagung. Malah nitik pengagemipun sajak Narendra. Namung semanten kula mboten pitaken warni-warni. Kula namung istuaken dawuhipun Sang Prabu sinten ingkang nyaketi gambar menika lajeng kula cepeng rangaken. Lanjur dipapanake ana ngendi Ki Patih? Inggih. Ingkang ketingal bebayani kula piyambakaken. Dene wonten ingkang kados tiyang ewah. Oh, ana sing edan bareng. Inggih. Tiyang sampun sepuh. Kalian kula kemawon langkung sepuh. Wah kok, wah, kula malah jreng nyelak meh kemawon badhe kebabit menika wau. Apa ya nggawa gegaman to? Mbeta tekenang dipun obat abetaken tekenipun. Aremu nggih. Rening kula mboten piyambak kula cepeng ate kemawon. Lho diajeng. Pancen nelakoni wong ning alam donya kuwi werna-werna. Kaya sing diaturake marang Ki Patih Abu Hasan. Wong wis tuwa malah jarine gerah ewah. Inggih, sak sampunipun preso pepetan ingkang dipun pasang wonten ing sak ngajeng mriku. Kok rumaos kula werni-werni saking aturipun ih kok Patih menika. Apa sliramu ora sok mresani kahanan ing alun-alun ya? Ini mboten ate. Yen kepengin arep mresani ya bebarengan karo aku dia. Oh, inggih. Sang Prabu. Kepiye apa? Kula nyuwun pangapunten. Lajeng kersa dalem menika kados pundi? Rening sampun sakwetawis ingkang sami nglempak. Nyelaki gambar menika lajeng kados pundi? Menapa kepareng dipun suwanaken? Menapa inggih dipun kendhelaken kemawon rumiyin? Lajeng kersanipun kula menika bingung istilahkan dawu. Nek sekirane wis okeh sing padha dicekel Patih. Aku go kepingin weruh lan ngerteni. Sopo lan kaya ngopo wong sing padha nandang kaya ngono kuwi mau. Nah iki. Lajeng prayogane disuwanaki wae lho. Wah iki. Istilahkan dawu. Bakal diaturi marang wong-wong kuwi. Nah iki, nah iki. Nah iki. Monggo. Monggo, monggo lenggahipun menika Sang Prabu Badarul Kumari. Was kita tenang kira jengki inji. Ngaturi sugeng Kang Mas Bataru Samsi. Kayang kula bisa preso. Ya wis tanggapi ya. Oh inji inji. Diajeng. Yen aku nyebut karo piyayi kuwi Kang Mas rek ya wangun ta senajan kuwi iki pangeran kuwi iki putrami. Oh menika ingkang putra to. Ingkang sepuh kuwi Ratu ing Baghdad. Asmane Batarul Kumari. Lah preso pepetan menika kok iki kepengin badhe ngasta iki Kang Mas ya. Yes. Kendel wae ya. Inji, monggo Kang Mas. Ngaturi sugeng Sang Prabu. Pengestiripun Sang Raja Pinandita. Ingkang sampun misuwur wonten ing bawana saengga kula sowan wonten ngasta dalu. Inji. Ngantos kami tenggengen kula menika ningali kawontenan panjenengan dalem. Mesakaken ing atasipun piyai sepuh. Kok ngantos jengkar saking kraton, kedarang-darang ngantos dumugi kraton ngerum mriki menika Sang Prabu. Lan nggih. Duh Sang Raja Pendhita. Kula ngrumaosi lepat wonten ing alam padang. Anggen kula tumindak angesuwi negari ing Baghdad. Margi saking menapa? Margi tampi serat saking bapa begawan Lukmanaki. Inggih kula sampun mangertos. Inggih. Malah ingkang baku jengkar panjenengan menika rak ngupati ingkang putra ingkang asmanipun Dewi Djoharmani. Rak inggih ngaten. Matur nuwun, matur nuwun. Inggih keluhuran Sang Raja Pendhita. Panjenengan maringi preso dateng kula
bilih pancen kula teman-teman ngupadi anak kula Dwarmani. Menapa sampun pejah napa tesih sugeng? Nah, bab menika mangke gampil kados pundi dipun tiling-tilingaken namung ngaten Sang Prabu. Nggih. Kula menika ngun. Ing atasipun panjenengan dalem menika piyantun sepuh. Mongko inggih Nalendra Guru Binetara. Nggih. Kok kesalahan kawicaksanan? Liripun. Gampil pitados dhateng pelapuraning liyan. Boten sarana dipun buktekaken langkung rumiyin. Pah. Menawi kados ngaten menika ngembat praja, lajeng kados pundi mangke kawontenaning kawula dalem menika Sang Prabu? Duh, Raja Pendhita. Sampun kentu penampi. Boten teges kula badhe tumpang suh. Sifat ingkang kumetep wonten ing alam padha menika mesti wah gumingsir. Mbok menawi dunya dungkap ing ngriku. Mbok menawi boten salaminipun kula kados mekaten. Mila sak menika kula ngrumasi geduwung. Geduwung sangge tumindak kula, mila kula badhe niat nebus dosa kula menawa wonten pundi papan dunungipun anak kula. Menawi lelampan sedaya menika sampun dipun rumaosi Sang Prabu. Gampil. Tentu mangke panjenengan saged pinanggih kalian ingkang putra Sang. Saged pinanggih? Saged. Wah. Remen lho. Wonten pundi nggih? Wonten pundi sak menika anak kula? Sak menika kula dereng saged ngaturaken. Nggih. Kipatih. Kula. Apa ya mung piyai loro iki sing tak sewanake? Wonten sanesipun. Ana liyane to? Nggih. Pun sewanaken. Nggih, nggih saged. Monggo, monggo. Kula aturi kaki nyelak mriki. Monggo Sang Prabu Syekh Brijal lenggahipun. Monggo. Ya, menika kok malah mrisani kalan panjenengan to Kang Mas Prabu? Gumun. Prisa raja muda kaya aku kang wicaksana gumun. Inggih, pun aturi kok malah mrisani kemawon. Mbok monggo lenggahipun. Inggih. Kowe aja caket-caket diajeng. Penggalihku tap-tapan nek kowe caket karo piye. Mboten napa-napa iki kula caket kalian panjenengan. Panjenengan sampun priksa kalian dejuluk kula Sang Pendhita. Sampun mangertos. Lan tindak panjenengan menika ra injih kupadi kang garwa ta Sang Prabu? Ingkang asma Dewi Joharmani. Inggih. Ingkang rikala semanten panjenengan tegakaken jengkar nilar kraton Ngesam badhe nedya kondur dhateng kraton Baghdad. Inggih ngaten? Inggih namung raning semanten pancen negari Ngesam sarwa wonten setunggiling perkawis ingkang ben saged kula tilaran. Tiang ratu ngembat praja menika tentu kathah bab ingkang kedah dipun penggalih. Inggih. Namung panjenengan dalem kirang saged anggenipun ngedum wekdal. Kados pundi caranipun panjenengan saged mulyakaken kraton dalem tuwin kawula dalem lan kados pundi panjenengan saged nresnani ingkang garwa? Rak ngaten to? Mestenipun ngaten nanging nalika semanten kula kelimput milu kula rincang ngantos dumugi wonten ing negari dalem ngerum. Niat kula badhe nyoro wedhekaken wonten pundi papan dunungipun garwa kula ingkang sangat kula tresnani, Yayi Dewi Joharmani. Menapa penggalih panjenengan saestu tresna dhateng ingkang garwa? Menapa pangandika panjenengan menika namung ing tata lair amargi panjenengan sowan dhateng ngarsa kula menika Sang Prabu? Oh pandhita ingkang wigancak dering winarah. Menawi kula mboten tresna dhateng garwa kula Putri Joharmani, mokal temen yen kula dumugi wonten ing negari ngeru mriki Sang Prabu. Margi ngaten anggen kula nyuwun prisa. Sok wonten to. Rehning menika jejering garwa panjenengan ingkang sampun dipun mangertosi dening para kawula. Sampun ngantos kok tresna menika namung kangge tutuk. Supados panjenengan tetep dipun pitaya dening kawula panjenengan sedaya. Meninggi. Sang Prabu Badarul Kumari. Kula monggo kula aturi nepangaken. Menika putra mantu panjenengan. Kok sampun pisa nggih Rama? Lho aku dhewe kudu ngerti kok sampun pisa ya mlane iki tak nepangake. Mangi to, anak Prabu. Kula kepengin nyerawungaken kalian panjenengan. Nggih.
menapa panjenengan ingkang panjenengan pundhut putri ingkang nama Juwarmanik menika saking Bagdad? Nalika semanten kula pun dipriksa ngakanipun putra ing Bagdad. Loh, yen Juwarmanik niku pancen putri Bagdad, amarga ngaten pancen putra ing Bagdad. Inggih kula menika ramanipun panjenengan ramanipun putri Juwarmanik. Inggih Romo Prabu, kula nyuwun pangapunten Romo Prabu. Loh, loh mangkene. Lajeng anak kula Juwarmanik wonten pundi? Taliko semanten meniku nyuwun pamit saking negari Ngesam. Rening sampun dados garwa kula, malah kula sampun dipun paringi momongan. Badhe sowan wonten ing negari Bagdad ngabekti wonten sampeyan dalem. Welah dhewe putuhe ora krasa. Ya. Nggih anak kula. Ing negari Bagdad nalika semanten sawek ribet, negari Ngesam kula ngantos tumpang supaman. Kulo mboten saged nilaraken praja mung kepanggon dengipun Juwarmanik mboten saged kulo sumadosi. Kulo utusan dhateng kepatih kulo ingkang nama Patih Dawil Katut supados nderekaken lampahipun garwa kulo Yayi Juwarmanik ngadyan tur wonten ing Bagdad. Ngantos lama-lama nanggen kulo ngentosi mboten wonten kabaripun. Lajeng kulo luru wonten ing negari Bagdad. Bagdad pinanggih suwung. Kulo saya kaget sareng para kawula ing Bagdad ngopiak wonten pundil jengkaripun putri Juwarmanik. Sampun, damar mancung sinupet. Sedaya menika sampun boten wonten ginanipun malih. Jersak menika Dewi Juwarmanik inggih dereng ketingawon. Sampun anak inji, Prabu, sampean anak mantu kula manut mawon kaya raja pendhita. Pun manut men. Ugir kepanggih garwa panjenengan lan kula saged manggihaken anak kula. Sampun wonten griki men. Monggo lajeng nggih. Ratu dipun wirang-wirangaken. Iya, sampun nggih gilok-gilok. Nggih gilok. Sampun gresula Sang Prabu Badara Kumari. Boten, boten. Lampahan menika underanipun rak inggih panjenengan dalem piyambak to menika. Nggih, nggih pun nggih. Sampun mangkemah mindak saya wirang. Kipati Abu Hasan. Kula. Aku kepingin suwane wong liya meneh. Nggih. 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 Dereng Sang Prabu. Mane Balrum. Menika? Heeh. Wah, pinis sepuh ing kraton Bagdad. Aning kok iwah. Ora ngerti ora aku ngerti. Kok iwah? Ngerti ya. Diajeng. Meneng. Ora kabungkem iki engko. Senajan iki piyai sepuh ning kersane mono ora arep keri kaya dene para muda. Nah, ya ora. Kok iya, sampun nampi ngendikanipun Kang Mas Prabu menika lho, sakjaipun lagi wah sangat ngaten iki Kang Mas ya. Menawa edane yo edan tenan. Ning reh ning kuwi iki wong pinter. Mestine yo rada iso bedakake iki kepiye. Nah, beda. Namung kok iya. Ra idong dingi teta to diajeni to, Mbak. Dipun ngendikaaken menika kok inggih Putri Juwarmanik kemawon. Pancen kuwi iki kedanan Dewi Juwarmanik. Nah, durung ngerti. Sampun sepuh sang. Menika ewah nanging open saja ibu. Kok kowe ngerti to, ha? Nggih. Wah, menika nyemelangi menika. Ugripun kula celaki malah padipun pentung tekenipun. Ini sampun telak-telak. Nggih. Ning kowe iki samarya. Ya, coba. Coba tak tambanane dhisik. Karep ben mengko kena dijak rembugan. Nggih, monggo. Kedipun paringaken kula menut temane dhasundi. Tangga Juwarmanik niku sing kedanan sampeyan napa sampeyan sing kasmaran karo anak kula? Kula
kula dosa. Dosa ingkang boten alit. Kula lupa. Nyuwun sih pangapunten dalem Sultan sembahan kula. Ayo matur apa anane ning ngersani Sang Prabu Badalku, Badarul Kumari. Kados pundi paman segawan? Engkeng kasmaran menika leresipun nuwun sewu kula. Nggih, dados anggen mboten wonten pentunipun. Sampun jamak limrahipun to. Sinasa sampun sepuh. Nanging kajenganipun tesih mempeng. Nggih, kenging Mas. Ning kangge korban anak kula nak ngaten to. Kula mboten pantes dipun paringi gesangan. Duh. Sesembahan kula Sultan kados pundi Jiwaraga kula to? Sampeyan takon kados pundi Jiwaraga sampeyan? Lajeng anak kula kados pundi sak menika? Malah dangu ingkang kados. Lah kados pundi anak kula dilajeng mboten kantenan to? Mangga akan wonten ngerso dalem. Nggih sampun ngaten iki mawon. Sampun sak menika lenggah riyin mangke ngentosi putusanipun menika. Pendhita muda menika wae. Nggih. Kok ora ditatapan mawon lho Gus Semrep menika saja pendhita menika. Si balo. Kula wis ngrumangsani kaping luputku. Ngrumangsi nggih. Wangune wong sing kaya kowe kuwi. Tresning kowe mbiyen uga nara praja. Nggih. Wangune dipatrapi tiga nopo. Praja gini pun dipun paringi pangapunten ngaten. Ha kok seneng kok oleh kepenak. Nggih. Senajan nara praja nek duwe luput mestine yo kaya kawula kabeh kudu awet patrapi. Ngaten rikala rumiyin menika kula kepanjingane iblis. Lah tasih kowe wong ngerti sak durunge winarah. Kowe kan wicaksana kok nganti iso? Nggih. Lawan aku? Nun. Kok krasa nek kepanjenengan iblis? Kesangeten kok iblisipun ora. Mulane iki kok ora tak tundung lunga kono. Kraos wonten. Lah ya kok tak kono iki piye? Ah sampun kraos iblis. Sampun cekap Sang Prabu Badal Kumari ngaten ki mawon. Tapi dananipun Resi Bahu menika kula pasrahaken wonten ngersa panjenengan. Jer menika kawula panjenengan dalem Sang Prabu. Oh nggih, matur nuwun. Lumanake kula. Paukumane aku ora bakal ngukum pati. Sebab aku nengenake rasa kamanungsanku. Waduh, nggih. Nanging kawruhana, aku nyemlangake nek kowe tak kumpul lagi, tak serawung lagi karo bebrayan. Orang-orang agar berus cawe dok gue tidak seneng. Lalu tak dewa lagi benijen. Urip ijen salawatmu ya. Aduh. Loh, orang punya ijen pun tak kemelangi. Kulo Sang Prabu. Apa wis ora ana meneh kawula sing perlu disuwanaken ana ngersaku. Tesih wonten. Tesih paring pun suwanaken. Suwana ana ngersaku. Nggih, nggih. Lah, ora wis dene kene to. Lah iki sing tak boleh ya kuwi. Gunmu meresani wong iki kok sajak kami tenggengen to? Iye rumaos kula menika kok werni-werni ngaten. Namung ingkang dipun ngendikaaken menika kok namung Dewi Juwarmanik kemawon ta Mas. Panjen Juwarmanik panjen. Ini janjane iki yo rongko dalem ing kraton Ngesam. Patih biyen. Mong ngono reh ning diparingi kepercayaan. Mendem. Lah kok wis dong banget iki. Kowe wis bireng. Inci. Diparingi kepercayaan ning gunakake panguwasane. Nah. Oh, ngaten. Merusak. Namung kok sak menika nggih ewah ngaten nggih Kang Mas Prabu nggih.
Lah yo kuwi wong nek karo wong wadon cetha. Rikala semana diutus dening Sang Prabu Sewurijal iki supaya nderekake garwane kang asma Dewi Jarmani kundur ana ing kraton Dadan. Ning tenggoke. Mas kula kok iya ngertos ngaten nggih menika nggih kamane cetha wong kuwi kersane malah arep dipundhut garwa dhewe. Coba kuwi njur wong apa nek kaya ngono kuwi. Wong ora urus. Nek Kang Mas Prabu ngendika ngaten nika kok iya rumaos kula mena. Le mangsulimna kok iya wis rumaos nekat ngaten lho menika Kang Mas. Karo calon bojone iki aku ki nek dijak omong karo ngandake mongko juar manik sing dijak ngandake. Sing dirasani ki cetha saya ngrembug duit kuwi jam cetha. Menika Kang Mas. Kok jer blanyongan Ki Pati Abasan? Kulo dicekeli kuwi aja tekan ngendi-endi. Ki tak tambanane luwih dhisik. Ora lunga kok aku teh. Aduh, aduh blanya. Sampai aku. Iki panjenengan Sang Prabu. Aku golek igarwaku diajeng Johar Manik. Waduh, ragamu rusak kaya ngono. Senajan aku sithik us mireng wedaring pangandika Sang Raja Pendhita iki. Nggih. Nanging amrih cetane aku bakal mundhut keterangan marang kowe ana ngendi garwaku Johar Manik. Mbon ngertos. Loh. Kepiye to wong kowe kang gak utus? Banjur putraku. Nggih, mbon ngertos. Kula ih madosi mah kulo kinten yen sampun sesarengan kalian panjenengan. Iye keparengku kulo badhe nyuwun pamit wangsul won ngesam. Eh, arep nang ndi? Ki Patih digojeki iki Ki Patih. Iye, waktu sore dalan. Sesurai ten. Sang Prabu Sewurija. Paring pangandika Sang Maha Pandhita. Sinaosa menika wrangka dalem. Nanging boten kagungan raos tepos lira dhateng sok sinteno. Mila bab pidananipun temtonipun menika rehning kawula dalem inggih kula pasrahaken wonten ngarsa panjenengan. Niki. Menawi kula prayoginipun inggih kapidana pejah ngaten kimawon nanging kula semanggaaken menawi panjenengan dalem nayudan. Namung yen panjenengan nanging rehning panjenengan dalem Sang Prabu menika pancen setunggaling ratu ingkang wicaksana berbuti bawaksana. Sampun mboten kenging dipun wical dharma bekti kula. Kula yen lepat kados mekaten kemawon mesti dipun paringi pangapura. Kepepete namung dipensiun. Kados dawuh kasu. Kula saiki wis cetha keterangane Raja Pandhita iki yen kowe pancen tumindak ora sak mesthi ora duweni rasa kamanungsa. Iki rumiyin. Upama kowe nang negara ngesam lakon iki wis ndak patrapi Pidana Pati. Rejana Pati Abasa. Kulo, kulo nyuwun titip supados dawil kasut dipun kunjur langkung rumiyin mangke badhe kulo pejahi wonten ing negari ngesam. Waduh. Weh, nggih, wis lak jauh. Dipun sebentar kulo jarang dulu. Nggih. Diajeng, nuwun kula Kang Mas Prabu. Sadurunge aku jaluk pangapura diajeng. Iye mboten dados menapa, kok ngendika kados ngaten to Kang Mas? Aku bakal ngatonake ngetokake panguneku neking penggalihku ing ngersane para tamu kabeh iki lan panjenengan diajeng. Inggih, kepengin kula mirengaken Kang Mas. Nek tak penggalih kanthi tenan kuwi janjani anggone padha bebrayan iki kok kaya ora dikeparengake dening kang gawe urip awit ngono. Nek saka rumangsaku panjenengan lan aku kuwi sejatine dudu jodhone diajeng. Sanes jodhone bukan. Mula mumpung iki ana tamu kabeh lan ana Sang Prabu Badarul Kumari. Iji. Tak wawas sing pantes dadi jatuh kramamu kuwi Pangeran Badaru Samsi. Ingkang pundi Kang Mas? Gahe sing lenggah ana mburine Sang Prabu Badarul Kumari. Oh, menika. Sang Prabu Badarul Kumari. Kula. Kula mundhut wonten ngarsa panjenengan supados ingkang putra menika mangke badhe kula jodhoaken
kalian garwa kula menika. Lho, mangkir nggih. Nggih, kula kene-kene. Kula Rama. Kados pundi sepisan malih? Ingkang putra pun badal samsi badhe kula jodhoaken kalian garwa kula menika. Istilah pun paringi triman. Monggo anggenipun badhe mastani. Inggih nanging ngaten, Kang Mas. Kula nderek saking kersanipun Kang Mas Prabu. Yen mila kula menika dereng pesti jodhonipun kalian Kang Mas Prabu. Kula yen nderek dipun paringaken kalian menika. Nanging iki kedah dipun ngendikani rumiyin mangke menawi mboten kersa lajeng kados pundi Kang Mas. Ning sing baku panjenengan ra ora srik penggalihmu. Nek Pangeran Badarul Samsi aku sing bakal tanggung jawab. Iki kula namung nderek saking ngendikanipun Kang Mas Prabu. Sang Prabu Syahurijal. Paring pangandika. Panjenengan sampun mangertos lelampahan utawi kedadosan wonten sak lebeting kraton Ngerum mriki. Panjenengan ugi sampun preso kados pundi wrangka dalem ingkang panjenengan paringi kapercayan supados nderekaken garwa panjenengan kondur wonten kraton Bagdad menika. Kula menika rinten kalayan dalu wiwit wau ngantos dumugi sak menika namung ngajeng-ngajeng rene wonten kesagan Sang Maha Pandhita saged dipun pinanggih kalian garwa kula Juharmani wonten pundi kanjengaken to Rama Prabu. Nggih, leres. Nanging saderengipun panjenengan saestu tuhu tresna ta inggih dhateng ingkang garwa, sinasa rumiyin sampun panjenengan tegaaken malah ingkang putra piyambak rikala semanten ingkang dipun parengaken derek ngantos sak menika sampun dumugining sito. Inggih. Kula tresna sanget kalian garwa kula Juharmani. Panjenengan srantos kedhap mangki panjenengan saged pinanggih kalian ingkang garwa. Kersanipun kados pundi ta menika Kang Mas Prabu menika? Mengko prisanono diajeng. Ana lalakono poin sak cerit yang panjenengan nyagai kok Kang Mas. Jatuh! Jatuh! Jatuh!